Amatir, kita goyang lagi, kita panggilkan kembali bersama Eka Jung Om Gapero Music. Utang BRI urung mbok lunasi. Apa ra kelingan kowe PCX ramatan ujud tresno ujud sayang PCX mlebu gedhean. Wis tak trimo lakon iki nadyan aku tak sangga tresnaku gandeng karo rondo kae ngetan ngewangi di jodoh bunuh diri nganggo tali mangko gek rusara opo pengen tak santet nanging hukume dosa opo Eka Jung bersama Om Gapero Music. Apa ora iling kowe PCX balik eling. Apa kowe lali utang BRI nyewa LC. Apa ora kelingan kowe PCX nek prapakan.
bocah ngene arep nganu